Apa sing urip pepanggah ngene uripku ke isa-isa madang turu ngeloni lawuri isa-isa neh madang turu wes ora ning lerene jane lho iki ki ora tau tak gawe. Ambune kok apek koyo ngene. Jenenge aku keyapian karo wong nggih. Ora tau tukar patu. Tapi urip kuwak panggah kaya ngene, selamat sing urip. Alah, jenenge sudure kok panggah sambat teh, wis tak ngei duit barang. Alah. Dasar sudel. Karepku iki lho, pisan-pisan wayahe penak. Kok tambah soro. Alah. Lah, lek ngene sing paketen harum. Pepe ning kene iki engko kok ra panas ya. Wes tak titipne sodo le. Ngebuk-ngebuk kita baturi dan ngalikan lo walah sito ini lo marahi tak pepe ini gonku ora kepanasan lek kurang panas espes muka lo cepotono kan mepe gen jembar omah lagi tas bangun kok bubrai omahmu dewe ini lo tak bubrai bubrano lek kue pengen yang gempleng. Lah kuwi saiki kok lepora, lara kok le tabong lho. Walah. Mepe sepak sita kok ora umum. Masane wong mepe-mepe ning kene iki mbayar lho. Kok penak men lho ora mbayar. Ha ha ha!
Macam suwon. Ayo lah. Eh, kau malah bablas rono. Dolan iki kono truk. Kowe iki gendeng wejane. Lah ditawani kopi lho, Mbah. Yo mampir. Wah, pancen bocah gagah sing wong tuwek. Jeruk pawon tekan gase lah bocah kowe. Yo dolan ana kana loro ae. Ya ngono lho, Mbah. Mampir ngono lho, Mbah. Enggak remunya ya, ngasu aja. Yo. Ngono ya arep ditawani. Ya Mbah rong apa bar media. Ngono ya gua ya arep bablas. Sing sing wong kuwi ora. Bocah. Ngisin arep to? Ya arep ndas mbek ngurut. Ya arep. Mbah. Ah, aku menang, Mbah. Iya, sudah masuk. Sudah masuk, Des. Jambet, yo. Iya, Ndok. Ah, lho, mantap lagi. Pasar suan, ya, Ndok. Ya, Mbah. Ilingan lho, Mbah. Tak kaya lepek, kok. Gak adem. Iya, Ndok. Tak ilang, lho. Kan gelokok pisan, lho. Wong tahan panas, tau, iki. Ya, ngurung tuaran, diaturan, kan gelokok. Gua gede kan mendelik. Kelor lho Mbah, kok ngene sapa lho Mbah? Walah ndel, aku mongko tok dangok kono lho. Anak pasir kon ngusir caleng wong kae to. Alah, ora ngusir caleng lek kuwi iki. Caleng iki malah nyenggrok, malah rupane padha lho caleng. Cak ngono. Waduh blas ngono. Sapa lho Mbah pasienmu kok kon ngusir caleng iki? Alah bojone Marni ngono lho. Alase kan tok caleng iki ngono aku kon ngusirne ngono lho mangke. Umpama ngusir tekek ya iso, Mbah. Omahku pek tekek, Mbah. Kisonen, Le. Marai Mbah Becet iki rupane wis kaya tekek. Piye?
Wong pecing yang mau dia nyambi nolong wong tua teker. Bocah orang diaturkan gas. Wadah gas semua. Mana yang tua itu sorot. Lah iso tenan mbah usiren, engko tak opahi. Lah isone iso nduk. Ning alate mbah iku lho sing urung pepak iki goleke yo angel. Pomo disogok itu apa ora kenek to mbah? Lek kena iki kena lho nduk, tapi engko lek sampe kekake nyeblak irane mbah ora yo ajur. Ya ora apa-apa lho mbah, wong raimu wis ajur. Cangkemmu iso meneng apa ora jane kan ngakmu nak. Oh kok teken lho engko cangkemmu. Kok meneng lho. Ki sampe kapan mbah kira-kira? Ya paling isane mbah tahun ngarep nduk. Mari garapane mbah yo oke. Tahun ngarep. Ya lek tahun ngarep isik, lha wis ora enak. Kowe iki ketenang apa enggak jane cangkem arep bosak kaya jane. Orang tau dilolohi bataku ya cangkemmu ya, apa enggak muni. Cangkemmu mbah lolohno ben lurus. Bosak lagi ngono. Ajar wong kowe kaya gugo. Ya ya mbah. Iker tak entekne lho nduk, mari lek kok tengen mbah ibu dedak. Ya wis ana nduk ya wis wengi arep pawit ta mulai. Entah mulai. Sedap mbah, entah ini kopi gitu. Suwen, ini sudah tak ada. Suwen, dah. Ayo, kita suruh ke. Suwen, oke. Tuk-tuk, ya. Tidak mudah ngelir tau. Alah, mengasuhan, wey. Wah, pakai lo bisa. Ustuk. Ustuk, nono, wey. Kok tekan jatuh. Jenenge lho, nunut mepe sempak sitok e kok ndak oleh. Ngono wong baik jeh. Baik opo? Baik mleceng. Yalah lek tak pepe ning kene, engko tilokne wong. Gelek golek dicolong wong aku yo eman. Wis tak nunut nggone Sutini ngono ae. Ibu punya di? Nih buri uang eh, nyawa aja lah wo. Tahu dengkolmu kui. Masalah batang. Oh, apa kaya? Apa? HP kok diteleh kene? Wah, lawange malah turu. HP ini kok ning kene? Lur, iki lho sing paketen jumbo. Siji, loro, telu. Telu. Sut. Sut ini. Sut. Oh. Jane sapa enek wong tur penak-penak digugae. Ya laten to, Mang. Ya apa, Ten? Lah kuwi lho, masang HP kok ning kono kae iki kok nggih apa? Aku mengke nggih eksperimen lho, Ten, masang HP ning kono kae. Lah ku turu piye ngono lho. Ngorok apa ora? Ya mbah wong ora rok. Kayak kemarinernya apa? Niki ya, aku harus nunut mepe sempak nih mahmu. Mepe sempak? Mm-mm. Ya ini ngarepan kono tau mepe sempak kok dada digore ini. Lalu tak pepe ngoni sodol, sodol rauleh. Dan apa rauleh? Mbuh. Rauleh sodol lah tak pepe. Lalu apa dada kok gore ini weh kok sasang nih ngarepan kono? Karpu ke tak kerennya disik tau sud, yang mesinmu. Kayo oleh. Oleh, nyapa lo ra oleh. Wong ndak setrum lara nek sawet. Masalah iki anu lho, Sud. Aku ra iso nyetek ne. Lah garek ngecopne lho, Ten. Kok buka tutupe terus kuwi kok lebokne diuntir, wis beres. Lah aku wedi lho, Sud. Lek tanganku engko melu kegiling. Kuwi mesin cuci, Ten, untuk selipan. Kok iso kegiling iki lho.
Ya ancene wong ra tau-tau ne tesut. Nyoh giling lagi. Ten kowe iki. Dasar suparten, manusia primitif. Manusia primitif ya ben. Sik tak patenane videoku. Kowe kuwi ya ngono lho, Sut, wong turu kok video. Damoi eksperimen kok jere Mas Karni iki aku lek turu ngorok. Ge tak genahne karo HP ku mah lho, tenan apa ora. Entang-entang kene tak warai. Ben ra panggah ngrepoti kancane. Iki dicopne sik listrik iki. Barune iki dibuka. Iki Mas kok umbah purung? Sik amne wangi lho, San. Iki dilebokne kene. Barung terus ditutup iki. Kita masuk neneng peras lagi diuntir. Ngono lho beres. Iki piye kek obah ngene? Iki ki wis ngene iki lho, Ten. Jaman saiki ke 2024 apa enggak karo hae. Saya banter, Sut. Wis tok nae ayo ditinggal rene wingko suwi. Yo. Ora lho, Ten. Iki ki wis taun 2024. Teknologi ki semakin canggih. Wong mesin cuci lho kok kowe ra roh. Kok kon roh kok ngendi? Salah no alek lho. Aja nyalahne aku. Kok iso jok alek iki lho. Aku ki ngomong Ibu Alek, uduk Pak Alek. Seprono sprene lho sut kawit 2004 sampe 2024. Wis 20 taun. Nyang alek lho panggah kon ngene. Cekut-cekut tahe. Ngono lho sampe ra roh aku. Kon ngene ae. Ya ngono kuwi Ten, soleh alek mulih kon nukokne mesin ngono kuwi ben kowe ora penggah kucek-kucek utahe ae. Metek untung ngaleke nukokne mesin cuci. Wong tak kon nukokne blender lho, Sut, ditukokne blender manual sing ngene. Duran to Sut tanganku. Gotot. Ayo. Lah kok kaya tukang pukul ngono? Lah iya. Lah wong macam-macam karo aku. Tak puluk karo lenganku ya. Kowe iki matuke melok pencak dor kono lho, Ten. Kowe iki mesti menang, delok ento lengan mulai gede. Jane iki aku yo pengen lho, Sut. Tapi lek pencak dor aku ndak wani. Lah nyapa ra wani? Kan awakmu metekel ahli pukul. Aku iki gelem lho, Sut. Tapi lawane kudu sodol. Lawan kok milih-milih to Ten. Golek lawan ki sing sepadan ngono lho Ten, aja sodol. Wong sodol kok kowe wahing wonge lho ndredeg. Lah iya. Ngono bendina nyeneni awake dhewe. Upama tak selentik tik ngono rubuh lho wonge. Tapi kenyataane lho Ten, kowe panggah dihapusi sodol e. Lah kuwi masalahe Sut. Kono pinter, pinter ngapusi. Lek kuwi ket mbiyen Ten. Lek jahe lho bolak-balik dihapusi sodol ngasih entek-entekan. Lah iya lho Sut, upama sak umuran ngono tak jak senggel. Kalo Ten, wis meneng ke lho, garing cukuan. Aku ra iso Sut, wedi lek kegiling. Jah, bang bae karek cukuk tok ngene ra iso. Ora. Ngene lho Ten, dibuka ngene iki dibuka. Iki tok ne, baru ngene iki lho, delok ndak kegiling to. Iki jukuk no, wis garing, rasa dipepe langsung dinggo iki. Nih. Kleru iki tok se to. Angel men lho yuan ki. Piye to Sut, ra mung gek niki. Sik meneng tak pacak ben apik. Tangane. Iki wis meneng wae. Ngene lho. Lah, wis. Lah, kok koyo Miss Indonesia lho Sut aku ngono ngene. Wis gek goyang asul oleh. Mulai. Ngerepoti kancane. Iki keri iki lho. Iki lho ngenakane keri iki. Dasar wong bodoh. Nyatu wong pedot angel.
Iya gini deh. Tak terus saya aku nggak eksperimen. Yes. Oke. Bareng-bareng. Ma? Dan! Nyang apa lo panggak celak-celok kuya? Iseng-iseng lo! Kentang ini tekoi lo. Ayo gendang madang. Setori! Iseng-iseng lo dikili lo! Bungkusane mama. Selak luwe lho papa. Jenenge kok eran tori lek mbungok-bungok. Isane mung ngisek iki lho. Jenenge kok eran wis panggah biyen ngambengok ae lho. Ane mung ngisek nek. Luwe lho. Jenenge lori wong gol karek madang juga sego dhewe ate ndak gelem. Kok nguber-nguber wong ngising lho. Sarono. Aku mangan ora karo dirimu ki ndak marem lho, Ma. Dih. Kok manja men lho kok kaya bayi. Aku kan dise kan nyatu manja karo mama. Bang bayi, manja kene manja bayi. Lah kowe ki wong tuwa to. Lah mosok lho, Ma. Tua oleh manja, aku kan suamimu. Wis tombe atek kok lemu manja manja kuwi. Lah kuwi sido kok pangan apa ora? Lah ora kok pangan pakane kucing kono. Ya tak pangani lho, Ma. Iki kan makanane kesukaane papa. Ya kendang dipangan. Mangan ngonoan kan ora mesti setahun pisan. Ya ki jumune sego lho, Ma. Awake dhewe suwe kan ra dulang-dulangan. Engko ki mesra-mesraan. Tuwek apa enggak mesra-mesra anae. Kok
saya tak cukup nih. Ya, ini ngatini bapak kan marem. Rukun-rukun bayi nah, bayi tua. Brengose sor dhuwur wis ketel, putih pisan. Ngalah-ngalahne bayi. Halah. Nyo, ketipangan. Jenenge lho kowe kuwi lho. Wong wis tuwek, brengose wis putih. Kok wis njaluk ladenan ae. Kok ora mesak-mesake wong wedok ngono lho jane. Bapak kan cinta sama mama. Cinta nah. Enak mah. Kita lama kan gak dulang-dulangan. Kita mesra. Bangga mesra. Tua-tua beringat semua lo. Ini putih. Tidak mampu untuk mobil. Bismir mah putih. Enggak enggak. Buk tak kau bebek. Bebek. Buk. Mana bebek? Bebek tak kau me. Enggak enggak. Ah, tu yang ini lah. Enggak enggak. Bilangan musang-musangan ya. Kentang ki enak apa to, Mas? Munya ngene, Mas. Yo enak, kok arek bacok e ra kangelan. Jane dek nang ngene. Pinter, Mas. Sesuwi. Pinter apane? Wong jenenge ra lulus TK lho, kok njaluk pinter. Pinter kok ngendi? Ya mbok menawa ade mangan ngene iki iso dadi pinter. Ya ora iso. Jujule ndi iki, Mang? Kok entek pisan. Ya ora tante. Loh, kok gur karep 17? Lah metu ku mang pira? 10 malah ku tuku. Ora ri, dhe 50 mah lho. Kalong 10 ki judule ra ya sik 40. Lah iki gur karep 17. Kok tukone opo ae lho? Apa salah kontet? Lah anu lho, Mak. Mang ning arep kecamatan ning ngodong-ngodong lho, Mak. Kita nggih numpak. Lah lari iki. Kowe wis bayi tuwek tenan ane oh. Ambok ya eling umur, lek kowe wis tuwek. Rambutmu wis putih. Kok isih demen numpak odong-odong? Lah aku seneng to karo odong-odong iki, Wah. Lah carane ngene sodol prayo kukut. Oh, my God.